Wedok ya rekoso. Rekoso napa? Aku tangi turu lah dicepake kopi, sing gaeke kopi sapa? Sing tuku kopi sapa? Wong wedok makare masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Kadang-kadang lah tukane kopi gak banyu putih tok. Mbak Dwi, kita cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kangko rambutnya gondrong ora kau bercukur kaya ngono kae. Rari rari ra rai ra rari rai ra. Cek, weh, jan dagelane goblok. Lah jenengan Rari rari ra rai ra rari rari ra. Rari rai ra. Re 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 siapa? Aku iki tresno. Kowe iki dadi wong wedok iki. Lho contoke iki iso. Minggu iwe kancane iki lho. Kono lho iso. Pokok mapan lho ya. Wong pak sing minggu ning kene kok ora mapan. Tulis yo meneng ae. Lah penak lho, Mas. Bojomu yo kurang ajar. Piye? Alhamdulillah. Suwe ora jamu. Tegese suwe ora ketemu karo Mas Joklitik Jokluthuk. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun, Mas. Nggih, awit saking dawuhipun para warga wonten ing dusun Padoyong sehingga kula panjenengan saged silaturahmi wonten dalu menika Mas Joklitik. Amin amin. Mugi-mugi dalu niki silaturahmi kula panjenengan sowan ngabiyantara dalem. Nggih. Kyai Agung wonten ing Padoyong. Nggih. Binangun insyaallah ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Niki Mas, mula dalu niki alhamdulillah cinatet niat kajatipun dusun Dusun Mas. Dusun nggih. Kisah dusun ora sak desa lho. Masyaallah, Nggih. nggih nggih. Dusun saka kaya ngeten lho Mas Luduk. Iya. Perlu diacungi jempol bahwasanya mudah-mudahan bisa menjadi tolak ukur untuk seluruh dusun-dusun sekecamatan Binangun. Tepuk tangan untuk masyarakat dusun Padoyong. Padoyong. Elok tenan lho. Cobi penjenengan pirsani Mbah, jajal. kula niku jan gumun setahun jembleng serendeng. Sing tak gumuni apa, sing tak gumuni apa? Dalange Mas Kangko sik enten kula kalih kritik. Nggih. Biasane iki lek wong duwe gawe iki mantu, Leres sunatan, sunatan, syukuran, hari jadi, Leres. bersih desa, bersih dusun. Nggih. Ini neluk dalang Mas Kangko dalang larang sampean karo aku. Nggih. Dalam rangka peresmian bakso cilok iki moga-moga Bakso cilok matane. Kowe ora gelem jebles contokmu. Kae iki pancen yo pas ngedeki ning nggon cedhake bakul bakso. Ora ngresmekne bakso cilok iki ta. Wah, ngawur wae jan. Pembukaan. Ngeten Lah kae iki. tulisane keluar-keluar wae. Iya ning pas papan panggonane teng ngarepe mriki. Oh, alah tak kira lek wayangan. Ngeten iki sampe ditimbali adoh-adoh. Nggih. Bisa bersinergi dengan Mas Kangko lak yo ngisi-ngisini Mbah Lurah Rogan to kene iki. Tak kira lek wayangan iki dalam rangka peresmian bakso cilok iki mosok ya wayangan. Bocah kok mula to wong ki takon, duwe kentongan ki dititir, duwe tutuk ki dingge pangucap, ora ngono kuwi. Apik ta iki. Aku yo delok masyarakat kene seneng tamu bagus. Napa? Seneng kene apik. Seneng lho, Seneng gumalang ibu-ibu. nyawiji. Kene iki lek Binangun niku lek tenggene minded wayangan tenan. Guyub, Napa guyub. melih dalange jenengan niku penonton tumplek-blek. Nggih, nggih. Penonton hebat. Iki elek penonton sing ning dhuwur niku lho. Tak delok ning kene malah kaya numpak kapal budal ning nggone Iran iki. Lah kae nggawa anak lanang cilik kae nek nguyuh kon dhuwur lak dikira udan sanggon to kae. Lah kene nggih tayamu. Kowe iki kok nyawang kok ngendi-ngendi. Tayamu nggih wedi kok ya. Mbok yo ngene iki nyawang sing nimbali sinten? Ya Pak Kasun lho. Ngerti lah jenenge Kasune sapa? Lah Pak Ruhan. Lah kuwi lurah. Lah iya lurah Pak Ruhan. Pak Kasune sinten? Pak Kasun. Lho. Iki lho, wong ki nek ora duwe pengalaman ngeten iki. Nek dusun ki ke bawah Pak Kasun, nek desa ki ke bawah Pak Kades utawa Pak Lurah. Nggih, kula Wong niku iki Gandeng iki sak dusun, Nggih. iki sing ngepalani ya Pak Kasun. Ngoten lho Pak Kangko. Mula nek dusun ki kepalane Kasun, mula sing ning ngarep Pak Kasun. Ah. Nek desa kepalane desa ya Bapak kepala desa. Kepala desa. Nek kabupaten ya Bapak bupati sing memimpin dengan Kepemimpinan daerah, kabupaten. Ya, nek Nek provinsi ya provinsi, gubernur. Gubernur. Ngono lho. Jadi pemimpinnya di depan tuh sesuai dengan porsinya masing-masing. Pemimpin itu selalu di depan. Selalu di depan gitu loh. Nek nggon salat ibadah kae jenenge imam. Imam. Kae ning ngarep. Heeh. Sampean jadi kepala rumah tangga di depan mergo pemimpin. Ya. Ngono. Setiap pemimpin itu tempatnya pasti di paling depan. Nah, ini. Contoh wong salat, imam kae pasti di depan sendiri. Durung mesti. Aku iki anake kaji lho, Tuk. Anak kaji tapi jangan kurang berpengalaman no. Aku iki salat jamaah iku kulino wong cedakku masjid. Iki Cedak masjid tapi ora tau salat. Salat no rumah. Lah jenengan mau dawuh pripun? Piye? Jenengan dawuh pripun? Pemimpin itu seperti bapak kepala desa. Ya. Bapak kepala desa itu memimpin suatu Desa. desa, pasti ada di depan. Ya. Nggih. Kasun Pak kepala dusun pasti ada di depan. Di depan. Jenengan paling patuladan mau Ya. salat menika yang paling di depan Imam durung mesti. Kok rung mesti to, kowe tak kekrek lambemu lho. Ambanu aku pisan tau ning Mekah. Oh, ning Mekah mek kula anak-anak unta gitu ta. Ora nyepelekke lho. Ramane nyapa to ning kono ya padha wae dadak. Tak jelas nih Pak Kangko iki. Ha kono lak krungu ya an. Wis ning ngene aku. Nah. Ya wis ning kene ben rada cedhak. Apa? Dereng mesti lek salat menika sing ning ngarep dhewe Imam. Durung mesti. Berarti jenengan ora tau nglayat. Layat piye? Ya kerep no layat. Salat jenazah berarti ora tau jenengan. Salat jenazah ya tau. Sing ting mburi napa? Makmum, Makmum, Ngajengi makmum, imam. Imam, ngarepe imam. Jenazah. Nah, sapa sing ngarep jenengan wae lak ngendikan, sapa lek salat ki ning ngarep dhewe iki imam. Nyatane lek salat jenazah nika ning ngarepe imam enek jenazahe. Ayo. Ayo. Ora tau nglayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk to jenengan. Anu urusane dhewe, aku gak melu-melu ki. Ya kecuali. Oh, jenengan ora muni kecuali yo. Ayo. Oh, kalau Sampean ki kudu ada pembelaan to, Den. Pembelaan piye? Wong dipojokke kali. Ora mojok nih, tapi saya berbicara realita, Bos. Intinya seperti apa? Loh, ya kuwi mau. Garis besare. Garis besar iki ning ngarep dhewe iki mesti lek salat ki ngarep dhewe imam. Salat jenazah kae ning ngarep dheweke. Salat jenazah kae ning ngarep dhewe jenazah. Kuwi nduduhne Gusti Allah kuwi sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Kuwi besok yen sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate. Loh, edan iki. Mulane aja wedi dadi wong nakal. Loh. Sik to, contonge iki lho. Kok aja wedi dadi wong nakal? Lho iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuhane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Loh, Mas Kangko dikudang karo durung mesti lek wong nakal ki ora nyenengne wong lho. Acara bengi iki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho. Lho iya lho. Kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti sing masang terpal ki wong mendem-mendem ora kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku to iki? Kamu kok sak grup lho iki. Lho iki berbicara realita, ngomong apa eneke lho aku. Nggih ning nggon hal yang Mulane mana? aja ngomongne wong elek kowe. Lho. Enek wong apik iki mergo enek wong elek. Kowe lek ora enek wong elek iso dadi apik kowe. Aku iso ngene iki. Iya, Mergo enek sing elek. Elek aku. Lah iya kuwi lho. Ya toh ngene lah, ngene Loh. tak kewangan. Tak omongi kowe. Iya nih. Enek sing dodol ya enek sing tuku. Dodol tok ora enek sing tuku ya bangkrut, kukut. Oh. Kowe ketok ganteng, mergo kowe jejer wong elek. Jajal kowe jejer karo sing luwih ganteng. Ketok elek raimu. Ki mau jane tas nyandung apa to, Mas? Wong mau yo ning mobil ra nek perkara lho Lah jane. iya. Kok njur munggah terus dadi masalah ki. Iki ndudune bahwasanya dusun kene iki dusun penuh sewu. Ngene lho, Mas. Apa aja ngene? Aku tau ngene keturun kok. Maksudnya ki ngeten. Piyayi iki nek iso diajak beredukasi, dirangkul, dilungguhke. Apa rasa lungguh dhewe kabeh? Oh, mbok kira-kira lara, stroke. Maksudnya ki kabeh lak gumolong nyawiji, kekompakan bergandeng tangan. Ki tujuannya apa itu loh. Nek wis ngerti ana wayang, aku ngerti. Sampe lak pilah-pilih to, kudu iso milah lan kudu iso milih lah ngono. Lho Mas Kangko ki wong cerdas lho, ngopo dadak mbok warai? Mbok tuturi. Sing nuturi sapa? Iki ki adu pengalaman. Lho, lah saiki nek apik elek, nak nun sewu, pangapunten Mas. Piye piye, So? Kabeh iki lak wis ginaris to. Ana elek, ana apik lah. Iya apa ora? Ya, Lah terus saiki nek sampean nun pangapunten, Ah. sampean dhewe wae ora ngerti kok. Kok ngomong elek. Lah kowe apa ngerti? Sejatine kluthuk apa ngerti? Iki no, Hah, kuwi awake kluthuk. Iki, Kuwi sirahe kluthuk. Ngono kok jare pemikiran tua to. Iki, Lah kuwi ragane kluthuk. Ngono lho. Iki. Hah, Aku muni. gak. Gak streaming Ayo. kok iki gak. Kowe muni kuwi manuke kluthuk. Ah, ora aku sing muni lambemu wis kok. Mula nggih to, Mas. Ah. Wong jati dirimu wae ora ngerti kok kowe lemu cuma ngocongol ki lho. Kluthuk ki sing dicoba. Sing ndi? Nah, ora ngerti to kowe. Ndi? Ayo kowe kok kono. Eh, Ah, mlaku ngono. Tuk jo kluthuk. Apa? Lah iki lho. Iki jo kluthuk iki apa? Lah kuwi kluthuk. Masa pengen tok. Kowe ora mudeng kok mangsane. Bengi iki acarane tasakuran. Nyapa tujuane kok wayangan, ngono lho. Budaya adat sing dijunjung karo Kanjeng Sunan Kalijaga, biyen siare ya lewat ini. Koyo sik urip-uripo biyen. Aku mbiyen nakal, Mas. Nakal, pangapunten. Koyo kancan. Ketoke nganti saiki jek nakal deh. Loh, Wong nakal kuwi enek watesane. Enek watese ya. Bocah cilik ke sok kala kadang kita meneng ya nakal ya iso. Wates Binangun sekarang. Kowe ora ngerti to. Tulaten Kanjeng Sunan Kalijaga. Nek Bener. iso nyuwun syafaate, hidayahe. Kowe ora ngerti. Mula aku mbiyen nakal nyapa, nganti kecekel polisi barang tak lakoni mbiyen. Oh, iya. Mergane aku eling-eling kabeh menungso duwe lelakon. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Rekoso. Mbiyen aku main los, ngombe los. Ning sakniki begitu kula pun srawung kali Gus-gus ngaji. Nggih. Tawaduk tawakal manembah gandul sarunge yai. Ndek ini aku tak gandul lah kok sarunge melorot ra katokan ya ini. Contongmu lho. Kowe iki ora semdono iki tenanan. Gandul sarung iki gandul elmune. Ilmune ngono lho. Iya. Mula sapa ngerti iso nular ngono lho. Iya. Nular sapa? Loh, lah aku nyatane nggih to. Ah. Mbiyen laku nakal insaf duwe lelakon elek ditinggalke nggawe meneh lelakon sing apik. Mula sapa ngerti dhewe iso nulat syafaate saka Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi apik, tirakat kuwi apik ngono lho. Nggih mboten Gus. Biyen Sunan Kalijaga kuwi dadi Brandal Lokajaya. Nah, kuwi lho. Brandal sing ora enak iwake. Ning ketika mendapatkan syafaat kuwi dadi wali yang luar biasa. Babat alas Wonokromo mbiyen nalika Ana kromo dasmu. Jayabaya. Wononarta. Heeh iya. Wononarta sabda. Kowe iki mesti guyon kok. Ora ya. Kula niku prosese ngeten niku, Mas. Proses. Loh, diapur bandine Sunan Kalijaga. Loh, piye to ki? Sunan Kalijaga kae nyolong rampok didumne wong ora duwe-duwe. Nggih. Lah wong ki menang 2000 ndelik. Nek lak ibu-ibu mesake, bapak-bapak ya mesake. Ngene iki lenggah, ngene iki pampi apa? Ora kok ming nonton wayang. Ya delok wayang ngawur iki. Mosok linggo ngene iki ape ngenteni MBG ora mungkin ya. Loh. Piye to kowe iki? Ngene iki bapak ibu ngene iki lenggah pados hidayah. Heeh. Riki niku nyun pangapunten. Piye Mas? Piyayine Islamik saestu, Mas. Nggih. Nyatanipun kang kakung songkok sedaya. Ibu-ibu jilbaban sedaya, Masya Allah. Ngeten niki hidayahipun ageng. Barokahe gedhe. Kowe ngerti ra nek urunan nyambut gawe ning sawah panas ngentang-ngentang. Njur ngene iki golek seneng sewengi, Barokah iki luar biasa. Kula tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Pundi niki? Padha yang barokah. Mbok tampa ki dhuwit barokah. Masyarakat. Kowe ora plak-plak empal doyo. Gelar empal brewok. Kowe ngawur, mula seneng kok ngene iki lho. Iya seneng. Mula nek golek nggon ngene iki angel. Pangapunten Mas. Nggih. Dusunipun menapa? Paldoyong. Paldoyong, tembunge Paldoyong. Pal kuwi ngerti ora? P A L. Hurufe 3. P A L kuwi nek diwaca apa? Pal. Kok pal? P-ne kuwi apa? Apa? Lho. Diwerdekne ngono lho. P iki apa ngono lho? Mau ngarep kaya yak-yak lho. Kaya wong cerdas sing malah puwekok ngono lho. Aku iki cerdas iki mek 10 menit tok baru iki pekok neh aku Mas. Oh, lah iki bandrole rego rong dicepot. Blok era ngono kuwi. Anyar iki tok mbok dipedhot. Kowe ajirut tenan iki kok. Ora ngising-ngisini Mas Kangko iki paling ora ki ko Solo lho, Surakarta Hadiningrat lho. Kok iso ngene mbok pamerne? Kemlinthi kowe. Pak Kasun ben roh bentang dijoli. Mbah Lurah ki sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo, ora pilah-pilih. Lah kuwi ning perkara iket lho. Bandrol ra mbok ilangi ngono ki. Heh, keminti kowe. Duduh nek mampu. Iya, Aku isih mung sugih ya. Sugih kok keminti lho. Besok iki kowe bali kuwi. Sugih malah bingung. Lho, lah ngopo? Lah numpak apa ya tau. Lah terus? Mobil penak ya tau. Fortuner, HRV, Voxy, Pajero, Terus? Kabeh tau tak tumpaki. Lah saiki Begitu wis ngrasakne tiba mek ngono ae. Lah iya ngerti. Waleh. Lah kene Saking walehe sing mlaku ngalor ngidul iki gandol truk. Kuwi jenenge yo nyitak kere kuwi kok iso. Wong kok yak-yan kono ngaturke pal kuwi apa jajal? Ayo diwerdekne untuk menyemangati masyarakat guyub rukune. Siapa Kak? Ibu-ibu lho lenggah. Ki do bayar 150 lho, Jo. Masa to, Pak? Heeh. 150 luar biasa. P menika saka tembung pinaringan. Pinaringan apa? Muga-muga warga masyarakat mriki pinaringan Paldoyong muga-muga pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, didohke bilahine, cedhakke rezekine. Amin. Tuh lah ya ra barokah niki. A. A menika saka tembung alhamdulillah. Sing penting ade tetep ngucapne alhamdulillah, diwehi rekoso ya alhamdulillah, diwehi urung duwe anak ya tetep alhamdulillah, diwehi apa wae tetep alhamdulillah. Iki mujudke syukur marang Gusti kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepku yo ngene iki lho, wong ki ndang cacek ngomong ki sing apik. Nah, ngono. Iki jenenge ora bedak-bedakke. Iya. Saling melengkapi dan menutupi. Kalem-kalem. Malah aku ketok goblok mau anu iki lho, apa sih tak cepot malah. Ngono. L. L menika lancar. Muga-muga sak samunipun gelar ringgitan ing dalu menika nimbali Mas Kangko sing dadi dalange, muga-muga diparingi lancar usahane, lancar rezekine. Amin ya ngono lho, tatas titis tetes. Ah, ngono. Seneng teh lho sak dulur iso saling menutupi lah apik to. Doyong. Do menika dodone jembar. Alhamdulillah. Mbah Kasun, Mbah Lurah menika dodone jembar, Amin, amin. mempunyai jiwa yang sabar. Alhamdulillah. Insyaallah momong warga masyarakat Paldoyong, warga masyarakat mriki sedaya pinaringan sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar cepet mlebu kubur. Allah ya Allah, astagfirullah. Nyapa aku rasa sampean. Tak kesuwen gentenan tak ndasmu. Sing terakhir Yong. Yong itu tegese apa? Yong menika mboyong. Boyong apa, Mas? Tegese mboyong pagelaran ringgit ing dalu menika saka Solo teko kene. Muga-muga iki iso dadi hiburan, iso dadi panglipur warga masyarakate. Wong ki luwih becik seneng, seneng sak kabehe, muga-muga senenge awake dhewe dibaleni senenge dipinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ah, iya. Seneng ki padha karo tenang ya, Mas ya. Iya lho. Tapi luwih becik aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Loh, kok saged? Mergo wong seneng urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Sik iki ku iso gelar kudu iso gulung. Nggih Mas Kangko. Tenang karo seneng ki bedane nggon ngendi? Beda. Wong niku luwih becik dadi wong tenang daripada dadi wong seneng. Ah. Urung mesti lek wong seneng tenang, tapi lek wong tenang mesti seneng. Contone Mas. Contone wong karaoke ning kafe. Nggih. Karaoke nyanyi seneng, tapi atine ra tenang, wedi konangan bojone. Oh iya benar. Iya, ora? Benar. Piye nang mboten? Masuk. Berarti seneng rong karuan nek tenang. Tenang. Tapi lek wong tenang mesti seneng. Contohnya warga masyarakat Paldoyong menika tenang sedaya. Iya. Tegese tenang sedaya arepe tumindak apa wae, kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Iya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama ya. Tak sama. Lampu niki Lampu ki sing diarani lampu ki terus terang karo terang terus. kuwi beda. Oh, Terus terang karo terang terus ki beda. bedane Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho Mas. Uyahi putih, gula putih, sabun putih, Ning urung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. padha rasane. Nggih napa mboten? Iya, Ya, bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep omah kuwi latar. Oh iya apik iki. Ya bener. Teras. Bener. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep karo Omah ngarep ngarep omah. karo ngarep omah kuwi ya beda. Heeh. Oh, nek omah ngarep kuwi Omah tangga. ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah Kuwi latar. lho. Pekarangan. Iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepiro gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho beda ya. Beda neh. Nek nikah karo kawin? Beda. Eh. Lek nikah kuwi mesti kuwi. Cek kuwi jelase lho. Jelaske sing penak. Lek nikah kuwi mesti kuwi mau. Aku gak usah. Ora, tegese dijelaske ning ana benere ngono lho. Sing jelaske aja sampe nerak nggon jalur Lek agama. Nikah kuwi enek nikah siri. Nah. Kuwi ya sah tumraping agama, tapi lek kawin kuwi enek sing sok kala ngrusak tataning keluarga. Nah. Kawin kebo. Kuwi kumpul kebo, nikah kawin kebo. Kowe yo ngawur kok iso. Mula kersanipun gayeng, Mas. Ah iya. Mbok bilih wonten renan penggalih Mbah Lurah. Loh, aja sik to. Oh, Kuwi. Nyanyi, saged to? nyanyi, nyanyi. Oke, siap. Nyun kote, Mas, nyun kote. Lah saya lagi seneng-senenge nyanyi. Nggih. Nggih, kula ibar campur sari niku wau. Sehat nggih, Bude? Bude. Jan aku lek sing ning pos ki seneng aku. Delok ning kene malah kaya wong ngenteni bis Bagong ya kaya halte. Kowe ngawur ngene iki ket sore leh golek nggon lho mangsamu. Kan bar maghrib lho, Mojo. Golek nggon ket sore, Oh, iya. ngawur wae. Lah ngerti aku rene mau payoh. Jilbabe ya apik-apik ora kalah karo nggonmu. Kutha Lek sing wedok ki jilbabe apik-apik, tapi lek sing lanang ki songkok ya wis kaya buluk-buluk. Sakne. Apa beda to wong lanang karo wong wedok iki? Beda lho, Pak Kangko. Masa? Nggih lho. Bedane apa wong lanang? Bedane iki wong lanang ki nun sewu. Drun, wong lanang ki tok ayu-ayu nih. Lanang Wong wedok. Matane kene iki wedok lanang rene. Bedane apa? Wong wedok ki tok ayu-ayu, lek sing lanang ireng-ireng ngene iki. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ayo. Sik sik sik, dikenane iki. Nggih. Dicetakne. Seorang suami berjuang. Ya, zaman sekarang itu sudah kelihatan bahwasanya wong wedok iki mesti ayu-ayu, lek wong lanang mesti ireng-ireng. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki ini demi kecantikan seorang istri. Tapi kadang-kadang seorang istri itu kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang suami. Kok iso ki lho? Lho iya. Wong lanang iki delok ireng-ireng kaya ngene iki. Sing wedok ayu-ayu, resik-resik. Ayu-ayu, Perawatan. Perawatan ayu-ayu. Nggih. Ketok putih-putih, ketok cantik-cantik. Dan titeni, wong wedok iki jilbab mesti 12. Tapi lek wong lanang songkok iki mek sitok tok. Yasinan yo sitok, tahlilan yo sitok, kumpulan RT yo sitok, ning dinding gon mesti sitok. Iki mergo ngirit demi kecantikan seorang istri. Mulane wong wedok saiki mesti ayu-ayu. Kadang-kadang ada pepatah dalam pantun itu yang saya ucapkan bahwasanya dolanan boling kena beling, wong wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Wong wedok jilbabe 12. 12, Pak. Ah. Tapi lek wong lanang sokoke siji. Tapi wong wedok kadang-kadang kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang lelaki, Pak. Terus. Wong lanang kaya ngono kuwi, Pak Kangko. Nyambut gawe isuk ning sawah ngantek sore. Kenek srengenge panase kaya ngono. Neng Kuwi tengah demi sawah kecantikan seorang. ngentang-ngentang. Nggih lho, Pak Kangko. Ah. Kuwi demi kecantikan seorang istri, ngopeni wong wedok. Ah. Nggih mboten, Pak Kangko? Betul. Delokan wong lanang iki. Kaya ngene iki lho, ireng-ireng kaya ngene iki. Matane malah ngelokke kancane. Ora ngelokne, tapi saya berbicara realita. Lah arep realita ritek wong wedok ya rekoso. Rekoso napa? Aku tangi turu lah dicepake kopi, sing gaweke kopi sapa? Sing tuku kopi so. Wong wedok makare masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Masak. Kadang-kadang lek tukone kopi gak banyu putih tok eh. Eh? Masak kok arep mbok wehi dhuwit apa cukup kowe? Apa ngerti nek regane gula mundak? Urusane wong wedok. Kok malah ora kepenak iki? Hidup wong lanang. Hidup wedok. Halo, akeh dhewe lho, Lon. Mbok-mbok ritek ra apa-apa. Iki lho, Pak Kangko. Delokan, Pak Kangko, delokan. Ngapa? Mbak Dwi, kita cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kangko rambutnya gondrong ora kau bercukur kaya ngono kae. Eh? Aku berjuang selama Nah, satu malam untuk siapa? Istri. Istri. Ngene iki melu ngene iki ora perkara nyinden. Bayarane senapa iki? Rumangsamu iki napa bayaran nata manajemen ngene iki enek kurange, sapa sing nambeli nek ra wong wedok-wedok? Hidup wong wedok. Ora mungkin. Lah ora mungkin kurang. Kono wis ngitung. Lek ra tanggapane ra cukup, ora budal kuwi mesti. Budal lan ora wong wedok ya mumet. Arep kene ngenehi dhuwit 100 gedene 500 kon dadi sawulan cukup, Mbak? Cukup mboten? Ora cukup. Ibu-ibu 100 seminggu cukup. Mula kudu awake dhewe kudu merdeka, maju, hidup wong wedok. Bosok kowe, ayo. Hidup lanang. Ayo. Omong. Hidup. Lah hidup. Oke, iki Lah hidup. Kita nglakoni, Pak. Wah tenan. Lah hidup nyontene. Ya. Mangsane. Mangsane. Ora sik to? Wong Oh, kaya lanang. ngono kowe le. Sik iki acara apa ta iki? Iki pokoke hidup wong lanang. Mergo lek wong lanang rasa hidup, wong wedok cangkeme elek. Kuwi kan. Mur klumbrak klumbruk klumbrak kunduk rasa hidup. Nah, Ora iso hidup, ora iso hidup. Sampeyan tanpa enek wong wedok sing menghidupan tekmu sapa? Eh, Eh? Aja sembrono sampean. Sama-sama. Tanpa wong wedok, engko jam 5 isuk hidup dhewe. Bener. Bener. Hidup. Ora angger jebles contongmu we. Jam 5 hidup dhewe kadang-kadang. Kula ki trenyo, Mas Kangko. Apa? Rene diundang kongkon ngibun malah kowe mengundang mana ngono ki kepiye? Ora masalah iki adu argumentasi kok. Iya lho. Ngundang mana? Ora apa-apa. Lah yo lara atiku. Aku ki ibu kuwi tak anggit bae senajan ta ora petuk. Ning kaya ibuku dhewe kaya mbahku dhewe. Kowe iki nun pangapunten, Mas. Apa? Masya Allah. Iso dadi rong, ya ampun, apike kaya ngene. Biyen kuwi ning jero weteng sing nirakati mbokmu ya, Mas. Iso dadi moto ngene iki ning jero weteng sing nirakati mbokmu. Iso dadi lambe ngene iki sing nirakati mbokmu. Lara lho, Cuk. Banter lah. Kok sia-sia karo wong wedok iki? Eh, mangsamu. Iki garbane ibu iki dihormati. Lek ora ditetesi. Karo Alteko. Mangsamu. Ayo, Pak, kula tak nembang, Pak. Kedik mawon. C. Mangsamu kae lho, Lara. Nelongso. Ibu-ibu nelongso nganti ngelus dodong. Ya. Guyon-guyon Bu, nangis nyawa to nangis. Jenengan nangis. Ngono ki batin. To 50 ning dipaido kluduk. Ora sembrono ayo. Ben nuansane adem penggalihe masyarakat mriki. Ah. Ngono. Cobi Mas Doro. Plong ya, Pak. Alah, alah. Arep muni umi kowe. Umi sapa? Kok iso? Lah lagune religi Umi. Arep muni umi. Umi Hafifah. Ayo. Pangapunten nggih Mas Kangko. Ya, oke. Pangapunten. Digawe adem masyarakate, men kabul dongane supaya tikus-tikus ora merajalela, tikus-tikus iso ilang saka ing Padoyong. Kula yakin kok, Kyai ngriki niku penggalihe lunak. Seneng berbagi kebahagiaan. Mula nggih cinatet wonten dalilipun inama amalu biniat, niat sing apik niki bakal dipun ridhoni kali Gusti Allah ingkang Arya Jagat. Ngoten. Kula digoleki nggon sing penak ngene iki. Ayo. Cobi Mas, kote Mas. Re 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 ra ri ra ri ra ri ra ri ra ra ri ra ri ra. Lunak sama bro. Ayo. Loh, lah kok mek meneng tok iki lho. Lah wong padha-padha kerjane mek lolak-lolok iki. Lah lo maju. Kok iso dijak nembang kok iso. Suarane iki ditokke. Dadi seniman iki konsisten totalitas ngono lho. Iya. Wah. Nggih Mas nggih. Yo anu harus Kula kedah pripun Mas Kangko? Ndang, ndang tembang, napase ditokne. Nggih. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Nah ngono lho. Kancane nembang ya nembang, gawe swara nggih napas. Mas Loro. Kula pripun? Napase ditok. Nggih. Re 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 ra ri ra ri ra ra ri ra ri ra ra ri ra ra ri ra ri ra. Sik, weh, jan dagelane goblok. Lah jenengan wau dawuh sanjange napase kon ngetokne pun klotokne sik malah kleru. Ngene lho maksud iki ora mung napas tok bengok. Ngono lho. Iki lak wis nembang. Nggih. Lah ketika iki nembang ya kudu disaut karo bengokmu kuwi lho. Ben sinkron. Nah, wau jenengan sanjange napas kon ngetokne pun ya klotokne. napas diawak diringi karo vokal. Kula pripun? Bengok. Nggih. Padha iki. Oh, aku iso. Salah nek wis kira. Re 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 ra ri ra ri ra. Hoi! Ra ri ra ri ra. Kamu iki wis jak Kok peh, kok ora iso tanggap to? Lah wau dawuh jenengan wau kan napase kon ketane pun kula tokne. Kon bengok ya kula pun bengok. Pripun? Masalah neh. Maksudnya ora bengok kaya lamporno kuwi, ini improvisasimu lho keluarkan. Kula pripun? Improvisasi. Improvisasi. Saora-orane iso imbang entarane kakak adik iki lho. Kula pripun? Improvisasi. Improv. Improv. Nggih. Nah, pemikiran. Yang saling mengisi ngono. Pak Kakon. Religi. Rarira, rira, ira, ira, rarira, ira. Allahu Akbar. Re, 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 re. Alhamdulillah. Rarira, Astagfirullahaladzim. Sik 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 sik. rarira. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iki jane lakon apa iki jane? Allahu Akbar. Kok iso? Improvisasi kok iso gawe ngono ki ngopo ki lho? Maksudnya ngene lho, Duk. Ki lak sing nyanyi lak cah loro. Lah, Nah, iya toh. Lah ketika kene nyanyi sauten. Kenapa ora? Ya, Beh, jampun. Ngono dadak diwarai dalang lho. Lah iya ngono dadak marai lho. Lek lagi nyanyi. Saut. Nah, Oke. ngono angel Ah, lah. kata jenengan. Dagelan komputer iso tekan Jakarta, Kalimantan, tekan Pangkalan Bun nganti meletek anu bledos koreke kae, kalingan ora. Ora dong-dong. Oh, nyaut. Saut. Oke. Ayo Mas, musik Mas. Ayo. Re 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 re. Re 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 re. Rari rari ra. Rai ra. Rari rari ra. Ah semprot. Piye to, Jan? Aku geyeting. Kok iso dadak nyaut? Ngene Jare lho. kok nyaut. Ngono ngono Pak. Kok sik to? Lagi enek sinergi to ing antara. Lah iki kula jen dawuh pripun? Kok nyaut tak saut lho Pak Kako. Ngene lho. Maksudnya disaut karo lambe ngono lho. Iki lak nembang to. Nggih. Lah ketika iki nembang, saut lambene Nyaute nggih napa? karo lambe. Lah ngono lho jelas ngono. Dadi lambemu karo lambene kritik iki dadi siji, dadi iso sinkron. Nah, ngono. Re ri re ri re. Re ri re ri re. Dadi siji. Rari rari ra. Rai ra. Rari rai ra. Re. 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 Siapa? Bop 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 bop. Wis bar Mas. Wis rasah nembang wis Masa bar. penyanyi kon cipokan Wis wis wis. Kowe anu ora masuk, kowe ora masuk. Ngene tak aneh. Tak Sing ndi, sing ndi, ayo. Kowe nek tak ajak nembang angel kowe. Gak masuk kriteria wis adoh. Oh, jalane Kok nyaut lambe malah lambemu mbok kokok ning nggonku. Emangnya aku mau jijik deh. Aku lek kambon ngene lanang wedok. Ndi sulis karo anu ya Pucung ya. Kene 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 kene. Kene Dok, kene Dok. Ayo Sul. Nih. Allahumma sholli wa sallim ala ya Sayyidina wa Maulana. Oke, stop. Alhamdulillah. Kuwi ndekku lho, Mbak. Wis ora wis kae bagianmu. Ndak mau aku sama Mas Bagianmu Kritik. kae lho iwak celeng lho. Pak Celeng ngeruduk cengelmu. Aku nggak mau sama itu jijik sumpah. Kowe ra Neh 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 ngono neh ngono neh. Tak saut lambemu oleh. Aja Mas Kangko, Apa? dalu niki kula sowan piyayi mriki. Tindak sarimbit Bu Pak Klitik kale Bu Klitik. Lho iki lho. Insya Allah rezekine bakal kemricik. Warga harmonis ora tau lirak-lirik. Ya. Tepangaken menika Pak Kluthuk kalih Blu Kuthuk. Wis ora penak, ngarepe ora penak kok iso. Ngono. Sayang. Dalem. Sayang. Yuh, rupane kaya takir ngono kok ya. Lah iya ya Mas. Gede, Dalem Mas. ngene sik. HP ku tak wehke rene wis sik, Dik. Iki anakmu apa ponakmu, Dik? Eh? Ponak aku iki Mas. Oh. Lho, lomo pancene. Muga sampean rezekine akeh ya Mas ya. Diparingi malih lho Nak. Ya le, kowe seneng wayang iki bocah iki nyenengke. Ya, ngene. Siapa ngerti calon penanggap ya Mas. Wis alhamdulillah. Wis Sama le. dia nyumbang atau Mas, Mas? Nyumbang apa mangane bingung nyumbang kowe. Wong ki Wong ngene iki mangane ngenteni tanggane slametan lho ta. Wong ki nek ora tau sedekah didelok saka rupane kowe ketok, Nduk. Nggih Iki lho. Mas. Kula nek wong sedekah ki nun pangapunten. Masya Allah ning gone pasuryan ki bening, sehat dan modele ra tau sedekah ning njaluk sedekah. Mula lak raine kaya kotak amal to ki. Ngono. Apa ya sayang? Ngono. Ora tau nyumbang, ora tau sedekah, ora apa-apa. Sing penting Nah, ati ngene. sehat. Nggih. Ngono walah. Wong Ki mau wis turu lho kaya digugah karo Kene mboke. wis ben. Yo le nggih jajan besok pagi. Nih, cah cilik kae. Cah Ndi sing cilik urung sedaya kae? mriki sedaya Pak Bu, putrane Ya, monggo mriki ya, kono. sedaya. Pak Sedaya Bu, mbahmu ki perwi. Duwite Iya, wis toh, Mas. lunas kedengenane ya kene. Jelek niat sedekah ki kudune wae sing all out Oh ngono iki lho, sik Mas. bot. All out piye iki wae wis mepet kok. Wis ngopeni kok ngendi-ngendi. Ayo kono jajal. Kuwi ben diopeni bojone kuwi, Mas. Ya. Ora ngrasake. Sedekah ora, Nduk? Sedekah no, Mas. Eh? Sedekah no, Mas. Tenan ya. Iya, seneng. Utang 50 Mas Kang. Sedekah kok utang. Sedekah saka duwite dhewe hasile dhewe. Wong sedekah aja pilih-pilih. Ora Ora cilik ora gedhe. Ora Aku yo mbok kira anu budhe sing sepuh dhewe niku budhe. Ndi Ora ngene. Sing tuwek dhewe niku lho, budhe. Lah kuwi tuwek kabeh sak lembane kuwi. Iki lho sing arep dhewe. Oh alah. Lah, arepe nyalon lurah ngono kuwi biasa. Rasa sedekah. Aku iki pirang persen mesti tak gawa, Mas. Nyapo. Anu, Pak Kasun engko totalane keri lho, Pak. Ora dijoli ak ya mrongos nang. Ade rasa sik ya. Eh kono, Bang, pirokmu sak piro? Ning, Nduk. Alhamdulillah. Lam tilam. Ngene iki. Ngene iku sing ngene iku niku. Iki wis kena hak cipta lho sampean muni ngono kuwi. Oh iya. Oh, kuwi nek ra aku ora iso kuwi. Mergo isone mek kuwi tok. Nek ra aku ora iso mergo sing iso mek aku tok. Iya ngono. Anu ya, Dik. Apa Mas? Dandang gula wae ya, Dik. Nggih. Iya. Kono sampean, Dik. Oke. Dadang kula. Heeh. Sing pripun Mas? Mas manut sampean. Sidase ya ora apa-apa. Ya. Pamit aku. Ya kuwi. Amin taku. Kula Mas sing nembang Mas. Wis kabeh anyar kemlinthi ngene. Weh, wong ki nek nduduhke mriyayi, mrabu. Ngagem keris, mrabu perwatekane ketok ladrang. Lho iki gayaman lho, mrabu. Apa dagelan kok praragat. Loh. Sing ra ragat apa? Lah, kowe delok to. Basen aku ora duwe kok. Ya usaha to le kok iso. Ya Ora beda. usaha. Ndekno kerise sampean ora sampean selempetne nang mburi to, Mas. Ngarep nu cilik tok. Iki mek ceklane tok. Ayo. Jangan. Iki rangkane sak nggon-nggon iki. Ayo, tau. Nembang nggih Mas. Iya. Klitik. Iya diajeng garwaku. Coba. Pemintaku. Mripatmu kok katon cumlorot mbok nehi apa, Nduk? Mergo aku seneng nyawang sampean Mas iki mau telapukanku tak kei eyeshadow. Alhamdulillah. Ayumu natural tur ora tanpa hiasan. Mas. Sabar ya. Sabar ya. Sesuk mripatmu kayak banner. Hiasan. Iki ketok kelop-kelop ngono ya, Mas. Kelop-kelop. Rada rono. Lah rene. Lah, Nduk. Ya, apa jenenge? Pasaran ini lho, diobrak Satpol PP kiri pindah. Ya awake kayak Mas Siti Esi. Bar aku. Pangkon sabar ya to, Mas. Tok meneng. Sing wedok kok ya doyan. Atau sing gelem karo aku nyukur iki yo. Mungkin biyen tak demisik kok ya. Atet rentet tansah rerun tungan. Cumloroting lampu ing bengi iki becik ora bisa madangi kaya tresnaku lan tresnamu Daji. Oh, Mas, sampean ngerti ora Mas bedane lampu karo sampean? Yen lampu kuwi bisa madangi ning kahanan bengi iki ning yen kowe bisa madangi tresnaku Daji. Oh, bener Mas. Sampan roh lampu sayang, Ero, Mas. roh lampu. Ero. Nyapa lampu kuwi kok padang. Disumet. Ora mergo matamu melek. Dadi Oh, biadab nan kuwi yo. Sing lanang iki. Melek iso nyawang lampu, semono uga aku melek iso nyawang ayumu cahayu. Oh, terima kasih, Mas. I love you. I love you too, baby. Baby ngepet po. Apa baby apa? Baby ngepot. Wah, dirangkul. Ah, kowe ra wani lek pengen neh kowe. Pasangan sejati sing mesra ki yo Ah, ngene iki ngopo? lho, Mas. Aku ora perlu tak dudoke ning nggon forum ngene iki no. Wah, forum iki rapat piro sammu? Lho iki rapat besar to ini, rapat budaya kok. Piye mangsamu? Asine ya Mengko lek asine ya dhewe. wedi kowe. Lah nyapa wedi? Aku jajal ngrangkul ngene bojomu mesti. Kowe kok gedhi nyapa? Eh lambemu. Arep kuwi bojoku arep piye-piye nyapa? Sowe, aku bebas kok. Kowe ning ndi kok totne bojomu. Tanggapan totne bojomu. Aku ngene iki budal dhewe bojo ning omah. Mergo bojoku karo Jito saiki kok. Oh bojone karo tanggane ra ro, Dek. Ya, Dik. Kene. Apa ora kelingan nalika awake dhewe ning pantai Ngliyep, Heeh, Mas. ning pantai Tambak? Tak ble-ble rambutmu ra kelingan apa? Oh, neng kono to, Mas. Iya, sampean tak lenggahke ning nggone watu gedhe. Njur tak kekep nggon pundakmu, njur tak elus-elus rikmamu, tak ble-ble rambutmu. Ble-ble rambut. Sampan kelingan ning Jolo Sutra ndek iki. Iya, Mas. Pas aku mancing iwak ramangan, terus aku marani sampeyan. Iya, Mas. Tak ble-ble rambutmu eling ra? Eling, Mas. Sayang. Mergo cinta sama. Duduk kae. Apa, Mas? Aku ndelok korengmu wis mari burung karo. Masa sing wedok kok borok ndase apa? Ha iki tuku motok tibake kok. Ing sarina Wis karo iki. ya. lan Iki oke. wangine. Mas, Dalem. wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya, Wah lah, Mas? Dik. Loromu loroku. Kok kayak meteng. Masa sinden nek luwe nang. Ya, kene tak pundhut nih. Tak pundhut nih diajeng. Kene. Pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Yo, ki lho. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis kowe iki mesti gampang iri karo koyo tangga. Tanggane ngono kuwi lho, Mas. Ya ding. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang lho. Kowe iki bener. Mungkin gedhe kuwi. Wong ki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora iri. Luwe. Luwe lho Mas aku Kowe ki, iki Mas. ya ding nih. Oke. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye kok iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok. Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki. Mangsane. Mas, aku haus, Mas. Eh, Haus. walah pengen mimi to, Nduk. Alah, alah. Masya Allah, kene tak pundhut Bojone. Sik, Nduk, sik, Nduk. Ah, alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimi susu Milku. Alah, seger, alhamdulillah. Mas. Apa nah? Mas, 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 mas. Aja galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu-dulu angrek tanggane nyapa? Mas, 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 mas. Kae mimik susu. Apa? Kae mimik susu. Jaluk sithik aja. Gak, Alah. gak golek dhewe. Eh, aku masmu lho. Ora, wis golek. Masmu lho. Mas yo Mas, ini urusan omah-omah dhewe-dhewe ora kok ya. Ngono Mas. Wis Mimik susu Mas. Jaluk Mimik sithik. susu. Ora wis iki wis Bojoku jaluk susu iki lho. Moh. Kowe iki mesti jaluk mesti giting ngono mesti ngono iki. Ana iki mik dek kowe, mik dek kowe. Mesti aku mesti kring. Datan kenggang sarambo welas. Lamun. Lah yo, Sampean grogi to, Mas. kowe welaso karo aku yo, Dik. Lamun adoh caketing ati yen Aku pengen ngrungokne suaramu cah. Coba kaya ngopo. Yen cedhakan. Piye to Mas? Oh, ekspresi. Oh alah, tak pikir nek Kaku. suaraku elek. Masya Allah. Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg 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 deg. Jebul kepenak cah. Terah kena penyakit jantung. Suaraku penak ya Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajeng. Tansah mulang. Suara mati. Kaget atiku. Oh. Kono nek kaget kaya ngono kuwi. Nindane ting jledret kon ndi. Ya, Ojo mbok jotos ngene lho. ora, mencorone penak kaget lho ngono. Ayo. Colok lah kok mak. Memang kok sampean parakne rono to Mas. Nyapa gak diparakne rene ae? Ndek ngene tak parakne nggonmu malah rambut dukne. Mbok ilik kitik ngene ya. Sida. Iso nyuwara, Pak ya. Iso kemek sida tok iki Mas. Bar iki sebelah gak iso. Terus. Iku Yudar. Melinti. Iki sapa-sapa mbok eloni. Tak minta barang eloni. Tak. Tak melu Mas Cahyo, melu Mas Kangko. Jakun melu ora jakun? Melu. Kabeh mbok eloni kabeh. Yoga ora konsisten. Aku ya aku bener sampe ya. Sida. Aku bawa tak tok tak tok tak tok. Kaya raplung. Malah kaya bawa ning mebel. Aja mbok seneni lho Mas. Lah kene bawa kono tak tok tak tok. Kuwi iki adikku lho Lah Mas. ngajeni adikmu lah aku. Adikmu to iki. Adikku lho iki. Iki adikmu. Heeh. Seprene ya le ya. Ini ganteng kok dibayar. Ini mangan ya iki. Asli senengane ya lanang. Sidane. Sida asih. Kula nek saran aku saya deg-deg seru. Bojone kok ora sida. Omo sida nang malah ngendangi Pak Minto Darso. Asih. Alhamdulillah ora sida. Aku iki tresno. Kowe iki dadi wong wedok iki. Lho contoke iki iso. Minggu iwake kancane iki lho. Kono lho iso. Kok mapan lho ya. Wong Pak yo lingguhe ning kene kok ora mapan. Sulis yo meneng ae. Lah penak lho, Mas. Bojomu ya kurang ajar. Tuwek Piye? apa gas iki. Piye? Bojomu kan Kowe muni piye? Penak. penak Mas. Monggo Pak, sinten sing ngrasake monggo. Bojomu ya kurang ajar. Bareng tak linggul kok dengkule. Aku mak pok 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 pok. Kang Mas, Dalem. benjing jenengan kepengin kula masakne napa Mas? Mas, Wis ora usah dadak rena-rena sing penting seger-segeran wae. Ngono ya. iya Seger-segeran. Mas. Aku bening yo seneng jangan terasi seneng. Ngomong lho Mas. Bene bene. Sita Asih tuhu Pindha mimi lan mintuna ayo bareng Nimas anetepi waji. Wah, luar biasa. Situasi terus lo diajak. Gini dong. Ini aku ya. Kira-kira iso ya. Jajal, iso jajal. Nyak. Nyak nang ndi mesti nyak aku kowe. Ding. Dar, aku iso aku. Bra. Bisa ta? Ya, Kak. Ya. Nek iso iku kudu nganti rampung, nganti gong. Yo. Ayo kowe ikuti. Ya, ayo. Bra. Ya. Ora konsisten. Heeh. Kuwi kon nembang ra. Oh, dhek golek konsentrasine keterganggu. Iya toh. Piye to jenenge? Piye to Mas? Dhek konsentrasine aduh yo. Eh? Bra. Hei. Kuwi lho iket-iket tamu kuwi lho sing apik to. Tangi sing ngisini ngono. Aku ora iso. Nek anake toprak. Iki lho gua. Kok kok nyekel mic kok malah salaman. Nah, sik. Mat. Apik Mas. Malah kayak marmut. Terus no. Ya an. Gong. Ya kene. Situasi berat ya. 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 Ah, iki dibantuke lagune sik. Nggih. Kok kanthi kagong dilebokke dangdut. Dangdut. Derek, derek. Ah, ninggal katresnan. Ya. Nggih. Ah, mergo menghargai bawane. Siap. Mas, nggih, nggih Mas, Mas Kangko. Mriko nggih mangke wonten pamundhut. Napa, Gus? Pak Kancil mangke mawon bar iki. Siap, siap. Aku kang setia. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki. Mas Faris Sugiono ingkang wonten Surabaya. Mangke Pak, monggo. Peteng kepapat kabar sumunar. Andika pangayomanku. Pak Suroto, tulung Klaten. Aku njaluk karo Punjung karo Suli Seva engko nggo dangdut digarap liar kaya SGI Susu Gede Indonesia. Pas senes niku lho. Apa? Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung Indonesia. Nggih. Sik kok bahasane kok liar. Goyang tipis-tipis, Mas Ben. Goyang tipis-tipis heeh. Nganti tekan ngisor-ngisor ngono lho. Sampai Goyang sampai bawah. Nggih. Dadi lek joget ki nganti tekan ngisor-ngisor ngene lho. Maka musik siap. Nonano, yuk. Mugi antuk berkahing riti. Andika tansah limpah. Sampun meraturaken menika wonten pamundhut Mas Jo. Leresipun dipun waos, Gus. Nggih, dari saya Pak Kancil. Saya minta lagu setunggal Gubuk Asmara angka kalih lumengser dumateng Kembang Rawe. Tadi Gubuk Asmara dibandingke karo Kembang Rawe. Pas larasipun. Pas gongipun. Dipun dawuhi sinten? Ah, Mbak Kori karo Bu Dwi Kurniawati. Nah, iki sing alirane senior-senior utawa kasepuhan. Nih. Oh, bar iki karek sing nom-nom kuwi. Oke, siap. Iya, Mbak, kene, Mbak. Rek ayo rek, mlaku-mlaku ning tujuan. Rek ayo rek, rame-rame bebarengan. Cak ayo cak, sapa kene? Golek dalan Menurut dari BMKG, Badan Meteorologi Geofisika kepiye Mas Pluto? Menurut BMKG. Oh, malah sing pinter iki Mbak Dwi. Oh, kok ngoten? Iya. Karena cuaca kadang hujan, kadang panas. Nggih. Antisipasi suasana, jaga hujan terus sampai sampun bledek kayak penangkal petir. Wih. Wah, sunduk mentul ya kok iso mangsane. Pun nderek, Mbak. Ya, mari. Ngagem bawang napa langsung, Gus? Eh. Apa nih? Ha, kene Bukan to. sono. Ini panganan ae. Aduh, ngene lah. Nah. Ya meng komplit dibawani. Nggih. Wong bawane ya ngor cendak, Mas. Lah nggih. Lur gen krungu suarane Mbak Kori, ben krungu suarane Bu Dwi Kurniawati. Sing mbok menawa masyarakat wonten ing Binangun mriki sampun nate ngertos cilikane Bu Dwi Kurniawati. Menika nggih. Nggih, sinden cilik JSD saka Nyawangan Doko. Sing kulino nderek Pak Anom Suroto, Pak Mantep dan lain sebagainya sekarang sudah menjelma menjadi seorang ibu rumah tangga. Tangga iki. Menjelma. Wah. Lah iya. Awake seger nuki tegese anu Mas Klunduk, Mas Kiting. Dawuh. Bu Dwi awake seger nuki tegese Alah, alah. tentrem atine, ayem atine. Kula Ngene lho, kadang ngeten iki. Wong lanang bijaksana ngene iki lho. Apa? Arepe muni lemu ya ora wani, akhirnya seger. Seger ki ngerti artine ora? Napa, Bos? Seger don. Kowe iki ra iso lho, Mas. Nyembadani wong wedok mboten saged lho. Ya, ya. Wong wedok ki nek ngeten iki pangapunten nggih, Gus. Piye? Ngene iki jenenge garwane dalang sing iso mengatur manajemen ngene iki. Delok ndudoke leh tanggapan garwane ngasta kalunge gedhe, gelange yo ngrempyong, suwenge yo gedhe. Ki ndudoke investasi. Dalang, bojone dalang kalung sak mono iki nek apane. Lho pripun? Bojoku ya, bojone dagelan. Nggih. Kalung sak pelek. Kek ki lakon apa neh iki lho. Bojoku ngantek sambat saulan gawe iki bungkuk, Mas, kabotan. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Masya Allah. Dadi Gelang, gelang, gelang. Gelange lek Mbak Dwi mek sak menit ta. Nggih. Bojoku iki gelang ya, ngantek kok kene. Lho lho, Kolengen, Mas. Ngantek kolengen ki kiwa nengeni bek. Masya Allah. Ali-ali ngantek Cincin-cincin. ali-ali ngantek ketek driji, Mas. Nggih. Tangan sikil ngantek bingung, ngantek drijine tanggane diwali-ali. Suweng ki. Suwengi ngantek ketekan bolongan. Lho, lah kae iki kabeh nggone anggon-anggon sing urung dinggone ngendi? Untu tak kon Mas. Lho. Untu tak kon merotoli dadi mas kabeh. Lho, lah sing suweng mbok kon ngedoli kabeh mbok dadekne untu, Mas. Iya. no. Lah ngopo? Antisipasi no. Eh, wong suweng enek, gelang Saiki enek. kuwi kejahatan di mana-mana. Aku wis mikir akhirnya ku timbang suweng ku dijambret, akhirnya gelang dibrodol, Nggih. akhirnya tak tekone untu mas. Rada aman. Lah sebabe, Mas. Loh, ning berita kriminal kan lho. Apa enek? Apa jenenge rampok ngowok-ngowok cangkem, gak enek. Ya nek kok kene iso ya. Nah, Nek kok untu gak cangkem enek. angel, iya. Itu berarti ya. Tadi. Nggih, dalem. Ya wis. Aku harus iki ya, kori ya. Kor, Toke wae. Ayo. bawa kor. Ya, nyingkar nyingkur. Ya, gubuk asmara ki pamundhut saka Pak Kancil nyolong timun iki. Kudu njaluk dibawani. Iki. Ya, mergo iki master sinden. Nggih. Suarane apik-apik. Itu aja Mbak. Tuwekan ngoten to. Master. Ya tuwek lawan master. Senior. Tuwekan. Dedengkot. Dedengkot. Yo, iya Bu. Istriku, cantiknya Indonesia. Ayo. Ya sang ngarepe wong akeh ngono kuwi. Nyingkar nyingkur. Ya kaya ngono lho suarane. Suarane becik, suarane apik, ning etikane juga bagus. Ben isuk nyepaki kopi, monggo Mas dipun unjuk. Saestu. Aku mangan iki siapi segone ora ngalih saka kono nek aku rung mangan rung rampung. Niki lho Mas, Mas. Karo aku ki basa mlithit nek pas enek dayoh tok. Ya Kyai ngono kok sugih. Piye? Kyai Putri iki kudu bekti karo Kyai Kakung, Mas. Ngono kok jarene wong sugih. Ngopo? Wong iki wong lanang kudu mulakne wong wedok. Aku iki bojoku ora tau masak. Lah terus, GrabFood. GrabFood iki COD. Enggak, balenono apa? GrabFood. Contong kaya jeding ngono ta. Kaya nganu iki pincuke sambel pecel. GrabFood ngono lho. Pesen bojoku. Weh. Kan apa Mas? Pecel. Wes GrabFood. Oh. Apa-apa COD ya? COD kabeh. Loh, lah dek iki COD malah beto ning rumah sakit no. Pesen cak kangkung to, Mas. Lah kok malah Lah bojone iki lak gawe Cak kangkung. Bojone untune dikawat nika. Dibehel-behel. Bekel. Heeh. Lah kok GrabFood pesen cak kangkung. Cak kangkung. Malah nggawa ning rumah sakit. Ya piye wong kangkunge ra dimamah lho kewer-kewer kecatol kawate. Malah kaya rambanan. Isane. Sampean Rik, Kori. Ya. Bang. Wiwitane nyingkar nyingkur. Suaramu khas. Coba. Lingsem yen kemutan. Mbak. Mas Klidi. Dalem. Garwane jenengan nggih bekti to. Bekti, Mbak. Bojoke walus kok, Mbak. Mosok to? Wah, nek isuk ngoten niku bojo kula lak Kyai Jawa Tengah tok. Mosok? Angger nggih, waduh Mas sampun wungu. Menika daharinipun sampun cemawis. Monggo katuran dahar. Lho, bojo kula niku halus, Pak. Nggih. Kyai turunan abdi dalem ya. Wah, darah biru ya. Wah, nggih. Darah biru pucet ora tau mangan. Eh, kowe ramah itu. Nggon kuwi keluarga-keluarga dhuwure kok iso. Dhuwur sampe bledek bosok. Mangsamu. Nyebalane aku iki keluarga RM. Apa kuwi Terah Ngayogyakarta. Wah, Raden Mas. Rasaan menungso kula. bojo kasare mbok pamerne. Enak. Piye jajal? Heeh. Lingsem. Lelampahan kang muri. Ano nanong. Yuk, kok ke? Tresna tulus. Asmara. Yo. Digarap rong irama, tayub sik lagi dangdut. Yo. Siap, ya. Buka celuk, monggo. Bu Dwi. Oh nggih. Hele, pengendange Mas Kasih Haryono. Wah, Mas. Luar biasa mbak awake jek cilik kaya ngono ning keplakane mbrebegi kuping. Wah, tenan ini Dewi ngeplak kancane ya bablas. Ayo, monggo. Yang li Yen lipat aku kelingan kae biyen tak dereng Masuk dangdut kembang lawe, wo. Aku kowe dadi karma marga ning gubuk asmara. Mas Tulus sekarang sugeng mirsani. Caritane wong seneng tunggal sebalik. Yo yo yo. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Caritane wong seneng tunggal sebalik. Lho, nggih to. Piyayi sepuh nggih nutut, Hah? Lare nem-nem nggih kecakung. Ya. Ngoten. Ya, sing telu ya sindene sing Siap. bocah-bocah ing ngusang iki. Wah, jenengan iki wong yo nderek. Nah, disupati musik Mas Joro, yo. Ah, tiga, bertiga, bertiga. Ya. Yuk, berpacu dalam musiknya Indonesia. Yuk. Maju dalam melodi. Oh, Asik. nek aku sing sebelah kanan dhewe Ini, ngerti Nduk Dipa. Lah sing loro iki aku ora ngerti asmane sinten. Sini, Nduk, sini, Nduk. Nah, sini. Anu wae, Nduk, sing rada lemu ning tengah, Nduk. Nah, ngene ben imbang lah. Ngene lah kaya bakul. Kaya apa? Kaya bakul tremos. Ngono. Ha iki Mas cilik nyenengke kok, pun. Ah. Niki pas, Mas. Ah, Niki cara ndelok awake cilik iki cara desa ngono kene. ngendi? Ya kene. Oh, Padoyong. Paldoyong. Ah. Dusun, dusun, dusun. Dusun Padoyong. Nah, nek iki Wis nengahi? Iki tengah keri iki. Heeh. Iki Binangun, Binangun. Binangun, heeh. Ayo, Tuk. Heeh. Iki tengah iki ngendi? Sing nengahi cara desa ngendi, Tuk? Apa? Iki cara anune sasah dadoh. Iki rasah dadoh lek iki. Ngendi? Iki dusun Paldoyong, iki kaya Binangun, iki kaya Brongkos. Dadi Kowe iki yo lang blokos ngopo? alas tok kengkul. Ro aku ngamen ku ning kono mbiyen. Anu asmamu sapa Duk Cayu? Nggih, Kersane Pak Kangko Benso utawa Tepang. Nggih. Sapa asmamu? Kula Lita. Sapa? Lita. Lita, Lita, Lita. Sapa? Apa jenenge siapa coba? Lita, Lita. Lita Om. Bocah kuwi mbok takoni namine Lita. Memang ini dambaan saya. Kamu suka, kenapa enggak bilang cinta? Karena ini sudah berkeluarga. Asik, yang satu pakai lagu. Jenengmu sapa? Yang satu. Siapa? Putri, Putri, Putri. Yang satu ini namanya ini Mbak Putri. Kalau tak lihat kamu cantik sekali. Menjadi sinden cantik dan merak hati. Karena kamu bisa dambaan hati. Asik. Sekali. Namanya siapa, Nduk? Ngampil mike, ngampil mike. Oh, iya. Coba. Diva. Diva. Bisa kamu? Bisa. Yang satu ini dilihat namanya Diva. Kalau tak lihat ini belum berkeluarga. Iya. Kalau dilihat anaknya cantik dan mempesona. Tapi tak lihat semakin lama semakin cinta. Iya, ya ampun iso. Kalau dilihat di belakang kita dalang Ki Kangko. Dalang Ki Kangko pancen wis kondang kaloko. Pagelarane kabeh apik mesti ditata. Insya Allah wayangane tetep ngrembaka. Masyaallah kok ya iso to. Kaget kula. Bengi iki maine ning Paldoyong. Ya iki. Paldoyong sisan kabeh kecakup. Insya Allah rezekine ra bakal bolong. Apik ya ampun. Dipersani piyayine grapyak Tur ora sombong. Sing enom-enom kabeh sopan tur ora mokong. Iso lho, apa-apa iso to, Mas? Ya ampun, Mbah Lurah, Mbah Lurah. Mbah Lurah sinten asmane? Pak Roihan. Nah, sing mandekani kepala desa namine Pak Rohan. Pak Rohan. Pak Rohan, ayo. Pak Rohan. Ayo. Insya Allah Pak Rohan cedek Tuhan. Iya. Didongake rezekine sak paran-paran. Selalu menanamkan jiwa kekeluargaan. Kamu, terima kasih. Terima kasih untuk seluruh panitia yang sudah menggelar acara budaya. Kita semua ikut selalu berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Boleh kemruwel. Kowe kok dawa men. Mau pas lho kok keri kok dawa lho. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Maha Kuasa. Kedawan kowe iki. Lagune sing kompak ya, Mas. Oh, lagune. Ini napa manut? Apa, Nduk? Sing Apa, berbau musik monggo. Musik, Kadang Nduk. pamundhute nggih sampun telas. Ini musik bebas, bebas, bebas. Ya. Oh. Ah. Sing enek musike malah gamelan karo Kita harus populer ya. Ah. Yo kita harus populer. Monggo lagune napa, Nduk Dipa? Kita harus populer Kitir ya. Sumilir, Pak. Ayo. Kitir Sumilir. Oh, kitir semilir ya. Gamelan plus musik ning ngono ya. Ayo. Ngaturke sedaya panitia lan sedaya masyarakat wonten ing Padoyong.